kangge ingsun tumuju wonten sajroning sanggar pamujan kang samangke lumantar saking kukusing dupa kang kumelut ingkang anggondo arum kawula hanengan cipta mandeng wonten sak pucuking grana nyuwun dipangestu saking Sang Hyang Widi nenggih Gusti kang Maha Agung Gusti kang Maha Kawasa kang samangke mugia tansah pikantuk tugahanipun kawula sesarengan kaliyan putra Birawa tansah manggiha raharja tansah wilujeng kalis ing sambi kala bebasan kawula nyingkrihake sakabehing bebendu ingkang samangke badhe kanggo gawe ana sajroning alun-alun dalu menika bebasan wonten sajroning pemujan ana sajroning jim setan mriprayangan tetek melek ilu-ilu bangaspati lan uga sak pinunggalane lan uga wonten salah sawijining singa bareng kang gegirisi lan uga kang gegilani kang mentara netranya mangep tutuk ing menga sak ambaning guwa lan uga ingsun nyingkrihke bebasan bebendu saking wetan kawula tolak bali paketan bebendu saking kidul kawula tolak bali mangidul ugi saking kulon baliya ana sajroning jagat kulon tembus wonten sajroning jagat ler baliya bali mangaler bebasan mendung peteng padha meneng mendung putih ugi padha nyisih mendung abang padha nyimpang yo lan uga sak sampunipun kawula ngaturaken menggahing sembah syukur mugi kunjuk wonten ngarsanipun Gusti tansah pinaringana menggahing pun kang pusaka ingkang badhe nyingkrihake sakabehing bela sungkawa kang arupi ilu-ilu bangaspati lan uga sak pinunggalane kawula kang sampun nyepeng pusaka kang wujudipun Kyai Pecut Samadhikan kang upat-upatipun Benang Lawe semoga samangke kapecutaken Gunung Jubruk Segara Satkir Bus Sariki matur dongeng pamun Gus Yo. Mulai konek di para kuda kang sampun lumebat wonten sajroning alun-alun maneh bebasan kuda cemeng lan uga kuda petak kang lagi karo nesih ya man yo
ayo manalon-alon wae anggenipun hanite kudu ya Man. Para putra putri saking putra Birama kang katon gandes lan uga katon lumes pasuryani lan uga katon mencorong busanane katon lembean limerak kasimpir ledang lir kadang nyamping karang asa sunduk simpi angore ning ngopi naca mengkel adulile kang katon gandes sak solai lalu sak solah bawani manwah wonten panipun Bapak Gunawan putra Birawa Bapak Wagira yo ho yo oh no ayo loro sing ati-ati yo nduk rayekno sesarengan kanca-kanca amburadul dan juga kawan-kawan dalu menika ya hei lo do angel one sapa iki mau Pak Lutuk Pak Ketuk one Pak Ketuk hei yuk ya hei Kaya ngene iki kaya. Wus. Ayo nduk, ayo nduk, ayo nduk. Au. Yo. Putra Birawa. Ais. Yo. Sing ditutup gori kok lawan wong iki Mbak Asuh. Yo. Oh. Ayo ketuk ya
sing ngendang tuwek bareng ing ngamuk bareng angget kirisi singa bareng ing ngamuk ngereng angget gilang singa bareng ing ngamuk ngereng angget kirisi singa bareng ing ngamuk ngereng hambebayani bareng ing ngamuk ngereng angget gilani singa bareng ing ngamuk ngereng angget kirisi weh jono op mak ya donya kahanane katon panas panas mangke panas yo napa iki jebul ana satriya siji Amo jaya Trata singa barong pranyo tak agegi risi gereng dan ke nabinanjo netranya pindhokra Allah watak ira durakara kakang